mugi salamina ayo puji hasto Haji Rahayu Egem Samyo Pinangku Ngateri Wilujeng Dalu Sarto Sugeng Pemanggian kalian keluarga Ageng Sandi Wono Kedoprak Kancil Joyo ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Yohanes Jumadi Kancil kanthi alamat kantor sekretariat wonten ing Dukuh Bandengan Kecamatan Tragil Kabupaten Pati Bumi Minatani. Nuwun para pamirsa kadang sutresna budaya kaparenga ing mriki kita saputra badhe hangaturaken rancaing gegabungan cariyos ing dalu menika. Condok saking pamundutanipun Bapak Panitia Pagelaran Sandi Woro Kedoprak Kancil Joyo ing dalu menika badhe beber cariyos
sejarah wonten ing Majapahit kanthi irah-irahan Damar Wulan Ratu Minak Jinggo Leno dalang sarta pendapuk katindakan Bapak Prancis Wiyarso asisten sutradara dipun ayahi Roko Mas Agus Trianto pangebrak katindakan Bapak Mat Roj teknis dekorasi panggung katindakan Bapak Suparwi Sakonco teknis dekorasi lampu katindakan Roko Mas Adi Pege pagelaran ing dalu menika dipun sengguyung karawitan Kancil Laras ingkang dipun glowentah Ki Anom Sugiarto Pangling Swarawati utawi Pesinden Ibu Sutini dalah Ibu Sri Ngatini minggahipun para paraga paragawati ingkang badhe nyanggul jejibahan ing dalu menika gedrek sepisan gambaraken wonten ing Taman Kepatihan Majapahit Anjasmara dalu punika dipun tindakaken Nimas Ayu Sundari Sukoco Damar Wulan dipun tindakaken Roko Mas Denis Prayetno canggaipun wonten ing Kraton Majapahit Kencana Wungu katindakan Ibu Nikaya Adipati Minak Konca katindakan Bapak Prancis Wiharso Haryo Cecetan utawi Patih Lebeden dipun paradani Bapak Zaini Ahmad Layang Seto dipun ayahi Roko Mas Agus Trianto ewatene Roko Mas Putut Saputro dalu menika nindakaken Layang Umite prajurit karamekan seniman bagus saking keluarga ageng kedoprak Kancil Joyo gambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan Adipati Minak Jinggo dipun tindakaken Bapak Gianto Ndonggo gayun katindakan Roko Mas Unyil Sidro prajurit karamekan seniman muda saking keluarga ageng kedoprak Kancil Joyo kelir salajengipun wonten ing Kadipaten Tuban Adipati Rangga Lawe dipun asta Bapak Amin Wijaya garwa Martaraga dipun ayahi Nimas Ayu Eva Celia Abdi Wongsopati katindakan Bapak Hadi Darsono wonten ing Taman Porolinggo Waito katindakan Nimas Ayu Nita Ratnasari ngaceh tangan madyaning latri repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah penggalih panjenengan sami panjenengan badhe kalipur dening pelawak kondang itu nggih menika Bapak Kancil minangka sesepuh paguyuban kedoprak Kancil Joyo saha Bapak Bendeng kapiyantu biyung emban si cendil tino tralala mager sari karamekan putri Ayu saking keluarga ageng kedoprak Kancil Joyo Manggah mangkaten rancaing kedapuan cariyos ing dalu menika kita sakutra saking keluarga ageng kedoprak Kancil Joyo
ngaturi sugeng pinarak sugeng hamirsani ngantos siti paripurnaning pawiyakan magaring budaya mahanani kuncaraning nusa kalawan bangsa jaya jaya wijayanti widodo kalislir ing sambikala mukya pinanggih ing rahayu sura dira jaya tiningrat lebur dening pangastuti sepisan jaya kancil jaya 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 hanjayeng bawana nuwun nuwun kawula